ono sing suarane tak nget, ono sing suarane tak ngetan lur. Balik meneh karo aku lur. Video iki saiki aku pengen bahas cara gaya-gaya ning rokok wong 90-an lur. Sik, tak rop sik. Gen aurane cerah, ngomongnya gen lancar lur. Entah ini sedih lo, ojo minggat. Rasa kesuwen, nyumbet rokok saya tuh. Tak praktek. Wong tahun 90-an sapa sing tau ngrokok model ini? Asep saka cangkem iso dlebokane ngirung mana iki? Lebat saka cangkem lebat langsung ditokke. Mesti ono sing model ngono iki. Ono meneh sing model ngene iki. Asep iso ditokke saka irung iki men apa jenjane iki? Men sangar ya ora ana. Malah sing ono kaya kebora lur. Lewat saka irung. Wong biyen iki tahun 90-an iki ono-ono ae, ono sing model ngene barang. Lewat pinggir, semprot ke rono, semprot ke rene, semprot ke mungga, semprot ke mengisor. Main opo jenjane kaya ngono iki kok. Ono ora sing kaya ngono, ngaku ae. Malah sing luwih sangar ono meneh, ekstrim lah. Ngene iki. Ono sing suarane tak ngenten lur. Lah nek bengi-bengi wong padha turu ngrokok kaya kono iki ora ngurei tanggane. Aneh-aneh wong biyen ngrokok iki lebak biasa ngene iki lho. Rada pantes titik lah. Orang jur gaya ana sing munggah, ana sing minggir, ana sing ana swara tak kaya apa pecah. Ngaku ae mesti ana wong 90-an bagi sing perokok tapi lho. Nek sing bagi sing wong perokok mesti ngerti. Nek jasa saiki mah ora ngerti. Main apa jenjane? Main sangar. Ya ora. Tapi nek jamane biyen sangar. Tapi nek kelingan mesti isin dhewe wis to. Wis ngono ae lah.